monggo tak dereng yo. Unjuk syukur ngersani Gusti kang nyipta jagat. Dene wis paring pirang-pirang kanikmatan wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman.
satemah desa tetunggalan Kampung Ora Dukuh Keras Wetan siji nggih Desa Keras Wetan RT 3 RW 1 Kecamatan Geneng Kabupaten Ngawi nggih alhamdulillah yo awit saka pangestuning para pepunden awake dhewe sak kanca wis pareng sowan ana daleme panjenenganing Bapak Gunaryanto Esos MSI lan Ibu Tutut Winastri AMJ iya nduk dawuh kowe ngerti apa ora iki kagungan kersa apa yen ora kleru kagungan kersa ngunduh mantu iya kena diarani ngunduh mantu lan uga kena diarani mantu nggih jalaran mantene wadon wis dadi putrane Pak Gun dhewe nduk wis minengku kaya putrane dhewe nggih ya kuwi Raka Mas Fahrul Dwianto kuwi putra kaloro saka jenenge Pak Gunaryanto ingkang wis anjatu krama Mbak Feni Widyawati kuwi putri jenenge Bapak Wijilan Ibu Ernawati SPJ saka Kaungan Kecamatan utawa Kabupatene Magetan nggih alhamdulillah ijab wis kelakon tanggal 27 Oktober 2020 nduk oh ngono nggih iki mung kari ngunduh manten nggih mantu sing diman-iman kabeh metu ya kuwi tresnane wong tuwa marang anak celengane wong tuwa kanggo anak ora eman panjenengane Bapak Gunaryanto ngragati marang Mas Fahrul jalaran pancen wong tuwa nyambut gawe kuwi nggo marajake anak kok nduk oh ngaten ya Mas iya lan ngantase Mas ngantarane Mas Fahrul lan uga panjenengane Bapak Gunaryanto wis padha netepi sumpahe dhewe-dhewe. Kok sumpahe dhewe-dhewe kepiye? Yen anak sumpahe anak nyang wong tuwa kuwi mikul dhuwur mendem jero. Nek yen sumpahe wong tuwa ngarang anak polah bapa kepradah. Mas Fahrul kepengin palakrama Pak Gunaryanto nradai mula bengi iki wis kelakon digelar bahagian kaya ngene ndae nggih. Amin ya rabbal alamin. Mula yo pandongaku kanggo pengantene ya kuwi muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Nggih. Sakinah kuwi ketentraman, kedamaian dan rasa aman dalam hati sehingga jauh dari kecurigaan dan kegelisahan. Terus mawaddah ya kuwi cinta dan kasih sayang yang membara serta rasa saling memiliki yang dijawantahkan melalui perhatian dan penghargaan. Nggih, warahmah ya kuwi kasih sayang yang mendalam dan terwujud dalam menerima kekurangan pasangan, memaafkan serta adanya rezeki dan karunia Allah SWT. Amin ya rabbal alamin. Nduk, muga-muga pandongamu kuwi dijabahi dening Gusti Kang Nyipta Jagat. Mas Fahrul Mbak Feni ora kok dadi bojo ning dadi jodoh nggih. Apa ana bedane bojo karo jodoh? Bojo kuwi kalau mangsane iso pegatan iso pisahan. Nek wis dadi jodoh kuwi ora ana bisa misahke mung kejaba maut kok nduk. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Dawuh iki matur nuwun kunjuk dening Bapak Kades Bapak Haji Tony Riyadi Esa kang wis paling idi palinah nggone panjenenganing Bapak Gunaryanto gelar bahagian ora mung bengi iki. Oh ngono ya. Wingi bengi orkes Melayu utawa dangdut. Oh nggih. Awan mau uyon-uyon utawa kelenengan dene bengi iki pagelaran wayang kulit awake dhewe sing timbalan sowan ana dalem kene. Nggih. Matur nuwun Yoyong dene ketua panitia Bapak Sukanto oleh ngupaini para kanca pengarawit wis ora kira-kira. Tenang kok nggih. Wis iki para pengarawit iki diuja saupanane. Wis dadi unen-unen to. Ya to seniman iki yen mulya ya kaya raja, nek sengsara ya sak ngisore kere. Nggih. Ning bengi iki mulya tenan, Nduk. Ngono nggih. Iki daharan wis prasmanan, kae awake dhewe arep munggah panggung, wis ngliwati daharan andher kagem para tamu. Para pengarawit ya ngono, mung kari kuat-kuatan wetenge. Nggih.
manane diukehi ora apa-apa. Wong cedak kali kok. Nggih. Mula nggih, iki gandeng ujupe kuwi tasakuran mula ayo kowe ngaranku tirakatan lek-lekan ana dalem kene, monggo tak derekke. Dasare dening Pak Gun sing ditimbali ora ngaku karo kowe kebu nimbali para edan bintang tamu. Sapa Mas Yuda? Mas Yuda CS ya. Diatur pinarak ana kiwa kotak dipethuk prau layar. Monggo tak derekke monggo to yo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Bayu. Amin ya rabbal alamin. Mas syukur wonten ngarsanipun Gusti. Kula panjenengan iso ketemu wonten Keras Wetan mriki. Alhamdulillah wa syukurillah. Mugi kawilujengan katentreman lan kabahagiaan tansah kajiwa kasarira dumateng keluarga ageng Bapak Gunaryanto lan Ibu Tutut mandhapipun dumateng temanten Sarimbe. Mugi tansah pikantuk berkah rahayuning Gusti satemah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Allahumma amin. Mas Yuda, nggih. bejo besane wong tuwa niku yen iso mala kramake putrane menangi nggone ndhauke putrane Mas. Leres Gira, nggih. mula kula panjenengan nulang dhateng lekasipun panjenenganipun Bapak Gunaryanto duweni Ibu Tutut. Nggih. Sebabe apa kok panjang umur mergo penggalih semeleh ora kemurungsung rasane. Leres. Aja to nampa rezeki paribasane nampa pancoban wae tetep disyukuri niku umate Gusti sing pancen hebat tenan Mas Yuda. Wah, saestu kok Mas Bayu. Hebat niku mboten kados Pak Carik. Kula nek bali cekap Pak Carik ngoten mawon. Pun buntas pun rampung anggenipun netepi darmaning pini sepuh. Wong kewajibane wong tuwa, darmane wong tuwa siji paring asma sing becik kanggo putrane, loro maringi ilmu utawa nyekolahke, sing nomor 3 nikahke lamun wis dewasa. Wah, panjenengane pun buntas pun rampung anggenipun netepi darmaning sepuh. Amin. Pak Carik jan hebat luar biasa. Hebat. Napa melih menika mapan wonten desa sing paling atos. Desa paling atas Keras. Oh iya, nggih. Desa Keras, masyarakate kompak, guyub rukun, dasare
kali sing kagungan kersa Pak Carik kalih Bu Tutut juragan pitik. Amin, amin, amin. Nah, nek kula kalih panjenengan ditanggap karo Bu Tutut juragan pitik wis ora ngentekno telek sak trep. Wah, diaturi kok. Saestu. Apa anu Bu Carik nimbali awake dhewe iki upil apa? Awang kene iki paribasane ngempek iya ketrimane Bu Carik karo Pak Carik kok. Malah kepara kala wau sampun wonten usulan panjenengan mengke mboten sah kesusu kondur rumiyin. Nggih. Awit napa panjenenganipun Bapak Lurah nggih badhe manggi panjenengan maringi DP kagem taun ngarep. Ora gawe-gawe lho. Lho, lah saestu lho pripun? Bapak Ibu setuju nggih? Taun ajeng Pak Lurah setuju nggih? Pun rasan-rasan nggih cekap panjenengan kula kalih Mbak Niken pokoke kumplitane nggih ngeten iki. Oh, nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iku dadi dongane awake dhewe. Nggih, keras to daerah keras mriki sih kersa gelar wayang, sih kersa gelar pertunjukan tegese kiai kene iki ayem tentrem kahanane. Saestu wong desa keras niku desa maju. Nadyanto desa keras niku desa sing maju. Listrik sudah masuk desa. Ternyata bareng tak selidiki neng keras niki tesih usum ting. Oh, isih ana ting. Tesih kathah ting. Nggih. Anggere esuk nu nek kanal ting ploweding ngono niku. Nggih, heeh. Yo ngeten lho Mas. Pripun? Kiai mriki tegese nampa kemajuan zaman ora ninggalke marang tinggalane para simbah-simbah riyin. Saestu. Iku ora lali karo kula bukane nalika durung ana listrik nggih to. Nggih. Niku ting iki sing dienggo madhangi. Leres. Mula iki dadi kepiling awake dhewe lali sumber bakal ketiwasan. Lali sumber ketiwasan. Dadi wong maju ya kena. Ning aja nganti ninggalke marang kula bukane biyen ngaten. Nggih. Ya contoh ya kiai kene wajar, kiai Drapiak Semarang nadyan sore mau udan niku semanten para pamirsa dalu menika sing ngancani awake dhewe nggih. Alhamdulillah isih akeh Mas Yuda. Boten ngirangi guyub rukun lan tandha tresnane dumateng budaya nyatane sing kepareng rawuh sak menten kathahipun menika mratandhakaken bilih desa keras menika masyarakatipun guyub rukun ayem tentrem. Amin. Nek niku Mas Yuda. Nggih. Kula ngimutke dhateng para pamirsa sing tengen tanggung hati-hati nggih. Nek sing kono lho Mas, sing iki nek kok kadhane kiwa kae lho sing. Nggih, sing kiwa nggih. Ku nek dumujeng apa keblok ya hati-hati nek kepleset gak nyemplung kali. Nggih. Wah, tenan ya. Malah sekeca lho Mas. Heeh. Para napa mriku sederek-sederek dulur-dulur sing mirsani wayang iki malah penak ae. Lah piye penake? Masa enek ndelok wayang kok karo mancing. Wah, wis jan penak tenan kok. Alhamdulillah. Luar biasa menika saking guyub rukunipun tresnanipun dumateng panjenengan napa melih masyarakat keras menika benten kalian daerah lintunipun Mas. Napa bedane? Alah sok kala mongsone daerah liya niku sok seneng gegeran, sok seneng tawuran, tapi nek masyarakat mriki kondusif guyub rukun. Daerah liya karo tangga sok gak gelem nyopo, karo dulur sok gak gelem akur, tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku gelang atine melang-melang, tanggane tuku kalung atine bingung, tanggane tuku ceret lho mentret. Niku mergo saka ora akure isine iki mung ngeri atine kuwi. serik. Ayo to kaya Pak Carik niku gak duwe sifat serik, tumindake sarwa apik, dasar sing wedok usahane pitik, duweke sithik diklumpukne kanggo nanggap wayang kulit, insyaallah barokah tambah apik. Allahumma Amin, amin. Wajar. Nek Mas Yuda iki ora rugi. mboten rugi, malah sing rugi kula. Lah piye ta? Ngejak coro keton iki gak omong blas. Ya Allah Gusti, nuwun sewu lho Kakang blekok moncrot. Ora sampe mangrot. Lah nyapa? Ya mung cemet ngono tok. Kakang blekok cemet mbok katuran ngendika wong iki wis awake dhewe karo Mas Bayu kok Aku suwe lho ora ketemu karo Mas Mondo. Kuwangen aku iki karo Mas Yuda. Lah ya, piye Mas Mondo? Pripun Kula iki suwe ora ketemu Mas Mondo. Nggih. Aku kangen Mas. Kali Mas Yuda niku kangen. Apa nyatane iso dadi dijak panggung iki arang-arang. Arang-arang. Kok lari sih ora jamak. Nggih, panjenengan semanten ugi mulai saka tresnane panjenengane Pak Carik kalih panjenengan kula nggih boten piyambak. Lan jenengan lah boten sumerep to Mas. Apa?
masyarakat iso guyub rukun, pakliran wayang kulit iso jenjem tentrem, masyarakat iso manunggal dados setunggal. Niku gara-gara sinten lah gak ngerti. Sapa sing dalari? Lah niki Mas Mondol nggih menika salah setunggale dagelan sing menungso raine kaya cok bakal. Cok bakal ndoke siji kok. Lah ndokmu pira? Loro. Ya keceken cita ta kok iso karo Mas Bayu kan lho. Selamat malam Mas Mondol. Ye, selamat malam Mas Bayu Ijo. Bayu Aji kok Bayu Ijo. Mas Bayu Aji. Bayu Aji kok Bayu Ijo. Bayu Aji. Nggih. Ora nggih sehat to Mas Mondol? Alhamdulillah sehat. Nggih, nggih syukur nek sehat Mas Yudo. Nggih Mas Bayu nggih. Malam ini sangat luar biasa. Luar biasa. Napa mboten luar biasa panjenengane Pak Care hebat kok. Panjenengan wau rias teng pundi Mas, transit teng pundi? Lah kuwi mau di daleme sapa? Daleme kawitan. putrane pembarep Nggih. Mbak Tika Nggih. kalah tumbas dalem utawa tumbas omah, omah lawas. Saestu. Wah, lawange diukir. Oh, Cagake diukir. Ah. Jedenge tak kira ya diukir to Mas. Lah kira diukir to lha apa ora? Mboten diukir niku Lah wae. jebule Dipangan rayap. ya ora to. Oh, Nggih. diukir. Ora. Lah hebat garwane ngasto polisi. Betul. Luar biasa. Ah. Namung saged turun rembug rakitan mung klungsu-klungsu nderek udu. Napa Mas Yudo? Mugi-mugi keluarga Bapak Carik Sarimbit Iba nggenipun kagungan kersa saestu pikantuk berkah rahayuning Gusti satemah temanten kekalih dados temanten ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Saiki gendi kowe. Ndang, ngono. Bisa omong ora iki jane cangkem bobet to iki kok. Dienggo omong ki lho. Pokoke dungane mantene. ya ora ketang mong sethithik ki awakmu klungsu-klungsu melu kudu ngono lho. Apa nek bandare apa ndu? Lho ngene iki Ya, iki mulai ngecek ta. jenenge klungsu-klungsu melu udu ki awakmu ki nyumbang apa ngono lho kanggo Pak Carik. Pangan dhewe arek sumbangne Pak Carik. Ngene lho, kowe saka omah rene iki oleh-olehmu apa? Nggo Pak Carik iki lho. Wong kula niki mriki malah golek lho Mas kok golek-oleh. Walah. Kowe Terus karepmu ngono. Kowe iki keluargane Pak Carik iki ben piye ngono lho. iki ben ngono ae. Wis ngene iki lho bocah kok iso. Tegese iki usahane ben saya maju dikapakne. Disurung. Maju. Mas enten kabel ecet ta? Nggo apa ta? Ku nyetrum cangkeme cah iki. Ja omongan kok ora nek bener blas melu ndonga. Yen cara aku tumrap aku ngrasuk agama suci, tak dongakne barokah Allahu laka wa barokah alaika wa jama'a bainakum fil khair. Muga dadi keluarga sing kebak barokah lan dikumpulke karo wong-wong kang saleh. Allahumma Amin. menak lancar. Ya kowe, Ayo, ngono. nganggo basa arep kaya awakmu. Lho, ya kudu iso to. Dikira ora iso kok. Kanggo temate to Iya donga. kanggo temanten. Ayo piye coba bungane? Rungokno. Oke. Iya kok iso. Iso ya aku ra buder. Bocah iki. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Kene iki keras wetan lho. Sing Kecamatan kecamatan santri bener lho. lho. Oke santri para alim ulama ki oke lho. Godhange para kiai, kedunge para alim ulama, akeh para santri, akeh ulama lho. Tembungmu sak limah kok nyocok rasane ngati iki lho. Kowe iki lho ndongakne manten piye? Gak krungu to malah aku ndonga banter. Piye to jajal piye? Rungokno. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Lho, krungu ora? Cah kocluk, cah gendeng, cah kentir. Kuwi ngono jenenge doa tidur, doa arep turu. Cah kocluk, cah gendeng, cah kentir. Ngerti ya, manten nek radang turu kapan metenge. Oh iya bener. Bener. Ketoke sak keleraman. Sak celeraman. Lambene Mas Mondol iki kaya mawut. Ning isine bener. Isi napa to lambe kaya ngene kok mawet to bentuke kaya jumbleng. Wong Lambe iki jumbleng. masih dikaya ngopo awakmu ki cara nyambut gawe utawa cara wong omah-omah iki kan luwih suwe saka temantene. Mesine kan kowe iso menehi tutur sembur. Ayo mbok nuturi. Nah. Tutur sembur iki piye ning manten ngono. Ula piye kok nyembur.
Tutur jember ki maksud iki kata mutiara lho. Kata mutiara kanggo temanten supaya rumah tanggane bahagia ki kowe kan duwe resep. Oh, alah arep masak terus kita resep. Resepe anu nasi goreng. Ngene. Kata terakhir dumanten saka jenengan apa wis? War bongko iki kata terakhir. Wong ja omongan bakal iki mau dicopet ngene ae lho kok iso. Kanggo ndonga temanten ki lho, cara konsepmu ki piye? Lah kabeh wis ana kuncine kok Mas. Weh edan tenan kok. Kabeh iki urip ning alam donya kabeh ana kuncine. Tegese wong omah-omah sadurunge omah-omah lan omah-omah kuwi ana rumus utawa ana kunci. Ana rumuse ana kuncine. Matematika apa kok rumus? Ora ngentahi. Ora ngentahi. Baru adene tekoni yo sing tenanan wangsulan kok rumuse apa? Rumuse wong omah-omah, kunci wong omah-omah sakurunge dadi manten kudu piye? Loh, tetep kuncinya hanya 3. Apa kuwi? A, B, C. Lho. Manten nek mbok tukokno kecap iku ngecroti matamu kuwi. Kunci wong dadi manten ada 3. 3. A, B, C. Kuwi enek maknane. Enak maknane. Enek karepe. Enak karepe. Wah edan tenan kok gundul iki kok iso. Wis mari kok. Karepe apa karepe? Huruf yang pertama adalah A. A. Anak loro kudu padha senenge. Weh. Bocah loro lanang wadon kudu padha senenge. Mergo dadi manten ora iso dipaksa rasane. Betul. Mula kudu padha senenge. Padha senenge. Nek wis bar A terus B. B. Bapak Ibu kudu merestui. Wo. Bapak Ibu Kudu merestui mergo restu wong tuwa ki padha karo ridone pangeran supaya anak turune dadi keluarga sing bahagia. Amin. Bapak Ibu kudu Merestui. Terus B. C saiki. C. Cukup dibawa ke KUA. Sah. Hebat Kumbeng negara. Hebat. Wong modele ndas-ndasane kaya cilok ini lho kok ngawur tembung sak tembung iki kok ya iso lho kok iso. Ngene masuk gak cilok. Ngawur ngene kok cilok. Lah iki apa? Iki ngono tahu bulat. Digoreng dadakan 500-an langsung kok dilet. Tanggal itu diraih gak tahu. Tahu bulan. Kuwi sadurunge duwe mak dadi manten. Heeh. Konsepe ABC. ABC. Lah nek wis diwisuda pinangka temanten wis sah menurut agama lan negara, konsepe Wis apa? omah-omah. Wis omah-omah. Tetep A, B, C. Lho kok ABC meh. Kabeh rumusnya ki A, B, C. A yang pertama. Anak istri yang diutamakan. Oh, nek wong omah-omah Wis omah-omah. Loh, wis anak omah-omah. istri harus diutamakan. Terus B. Bungah susah dilakoni wong loro. Wedan jelas itu. Pak Lurah medun langsung menehi DP iku jelas. Jelas DP panjer to. DP dupak. A, A, B terus lagi C. C. Cinta sekali untuk seumur hidup. Weh. Kabeh ya. Aneh kuncine. Mosok yo kanggo wong omah-omah tok. Ora wong omah tok. Lah apa? MC bareng kuncine yo mau ABC. MC protokol dalang manten. Dalang manten yo cukup ABC. A yang pertama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya, pembukaan. Terus B. B. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin sekalian. Bageke. Terus C. Cukup sekian, terima kasih. Lah kok cekamen? Cekak awas. Oh iya. Ngono kok jare kena kanggo patuladan iki lho. Kowe iki ya nuwun sewu, kowe iki pernah tuwa, temantene iki pernah enom. Paling tidak kowe iki sebagai wong tuwa iki kudu menehi pitutur sing apik karo wong sing luwih enom. Sebab wong tuwa iki pengalamane wis luwih akeh, ibarate mangane uyah wis akeh. Mulane wong tuwa nek karo wong enom iki mesti apik wong tuwa, nggih to Mas? Ayo mesti no. Lah. Pengalaman hidup iki wis akeh kok. Lah dalah. Oh. Piye Terus temoto atine. Piye balen oleh ngomong mau kok gak patek genah. Wong tuwa ki pengalaman hidup sudah banyak, mangane uyah wis akeh, mulane wong tuwa ki nek karo wong enom mesti luwih apik sing tuwa tinimbang sing enom. Wis mesti nek wong tuwa luwih apik. Ya jelas ta. Tenan yakin wis Yakin. kowe ngerti sengkuni. Sengkuni nek Mas Bayu paham nggih Mas Bayu Ya ngerti sepuni kok. Ngerti sengkuni ta? Ngerti. Kowe ngerti Puntadewa. Puntadewa ngerti.
Sengkuni karo Puntadewa itu endi? Tuwa Sengkuni Apik endi? Sengkuni karo Puntadewa. apik pun. Ah. Yo Mas. Oh iya bener iki. Iya. Mas, nuwun sewu ya Mas. Plongo. Karepku ki sing mbok nggo conto ki aja wayang kulit kene iki. Sing mbok nggo conto ki daharan sing disuguhne mau lho kan kena kanggo conto to. Apa wae nek sing enom contone kaya pelem, kaya buah, kaya apa gedang mau. Kuwi nek sing tuwa kuwi piye rasane? Legi, Nek enom sepet, pelem nek tuwa. Nek enom kecut. dadi panganan apa wae kuwi nek tuwa mesti luwih enak tinimbang sing enom. Rungokno kuping mundur kuwi. Jadi panganan apa ae Nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. nek tamu. Apa? Bojomu ning omah tau kelan bung. Tau ngayur bung. Ini ya Mas ya, pelem ya. Pelem, Kuwi nek tuwa legi. legi, Nek enom kecut, gedang nek tuwa, legi, nek enom sepet, salak nek tuwa. legi, Nek enom sepet. dadi panganan apa wae kuwi nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Rungokno kupingmu, aja mbok bantah. Dadi panganan apa ae nek tuwa Luwih enak tinimbang sing enom. tak takon aku. Takon. Bojomu ning omah tau nyayur bung ora? Tau kelanjangan bung ora? Ini ya Mas ya, pelem ya Mas ya. Iya, Pelem pelem. nek tuwa legi. Legi. Tapi nek enom kecut. Kecut. Gedang kuwi nek tuwa legi. Legi. Nek enom Enom kecepet. cepet. Dadi panganan apa wae kuwi nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Panganan apa ae nek tuwa Enak tinimbang sing enom. sik aku tak takon. Bojomu ning omah tau kelan bung ora? Ini lho ya Mas, pelem ya Mas. Ini kelem nek. Oh. Enak ngene. Lah aku wong ngawi, aku wong geneng, jangan bung ya tau to senenganku to kowe. Tahu ya? Tahu. Ke sing nom apa sing tuwa? Jenenge bung anak pring ya sing enom. Kok gak sing tuwa ben enak ben nyocok tangkemmu. Wis ngene iki. Oh ya iso kan malah bidek. Wong enak menungso kon mangan gedhek iki ya. Nuwun sewu nggih Mas Bayu nggih. Awakmu ki mbok ya aja kaya ngono. Sing mbok derekno ki Mas Bayu lho. Ki Bayu Aji Prasetyo ki dalang kondang saka Surakarta. Kowe iki tindak sapecak tembung saklimah muna-muni kudu sing sarwa ngati-ati. Tugas dalang ki ngudal piwulang. Piwulang sing luhur, piwulang sing becik. Kok sak penake kowe karo dalang. Lha terus karepe Lho, dalang ki gawean sing abot lho, Mas. Aja nyepelekno dalang lho kowe. dalang abot. Abot. Abote dalang nggih endi apa ngangkati gamelan? Apa usung-usung gamelan? Apa nonton debok? Dalang teko kare lungguh karo abot. Apik lah bene. Ngene 80 lho ora entuk dinyang. Sudah izin kok kene. Ngono lho. Ini lho sing perlu diluruskan ngeten iki lho, Mas. Telek bebek, sing ngomong aja waton. Jebule sae. Lho, sampe dadi dalang apa? Lha kena kabut to ya. Mripate melek tangane nyolake wayang sikile jejake keprak. Lah ya gone apa turu? Wong ya melek teko esuk. Anak sing guru. Tawar sing turu ae terus ditinggal milih bis. Tegese abote dadi dalang iki kok ora perkara usum-usum, ora angkat-angkat. Dalang ki nyuwara terus nganti tekan pada esuk ki nyuwara terus. Lah sindene kok apa bisu? Wong yo nyuwara teko esuk. Muni teko esuk ya. Kok ngene abot dalang. Ngene lho. Angel aja omongan iki. Dalang ki abot ngono lho, Mas. Abote dalang apa ngangkati gamelan apa ngusungi debok? Karek ngapa? Teko lu kare lungguh karo cek ngene kok muni 80 dinyang ra oleh. Ngene iki lho. Lah bene apa ngono nyepeleke ngono iki. Abote dalang iki kok ora perkara usung-usung gamelan atau debok. Abote dalang sing tak maksud abot, sukses lan orane pagelaran bengi iki kuwi tergantung dalang rungokno ndul kupingmu. Ya ora iso. Lho, kok ora iso? Ora iso. Suksese pagelaran bengi iki ora perkara dalang, Lah perkara apa? perkara genset. Enek dalange, enek yogane, enek jensete opar garingan. Pedhot golongane no Mas. Ya, Mas. Wis. Pentingnya genset. Berarti sing penting ora dalang. Ora Sing penting apa? genset. Nek ngono sing penting ya ora genset. Lah apa? Sing penting solar, enek gensete, gak enek solare, apa arep mbok uyuhi gensetmu. Yo ora iso nguruk. Gak iso ngurus. Dadi sing penting
solar. Ora iso. Sing penting pom. Enek solare. Ora nek pome leh arep tuku nang ndi. Ngene bakul brambang. Ora enek. Berarti sing penting apa? Sing penting pom. Nek ngono sing penting ya ora pom. Lah apa? Sing penting lemah utawa bumi. Nek gak enek bumi arep mbok encep ning ndi pommu. Ora iso dibangun. Lah, sing penting bumi. Nek ngono sing penting ya ora bumi tok. Lah sing penting apa? Sing penting Allah Subhanahu wa taala. Yo entek kali setengah ngono ya wis. Enteng. Lah, didono ya entek lho. Lah ratang parang rono sing untung engkel-engkelan tok. Klungsu melu udu. Gliyak-gliyak watone. Kecandak. Gremet-gremet Patone slamet. Hah? Mula kabeh iki penting. Nggih, nggih. Kaya dene wong sak awak sak kujur iki. Nggih. Mripat duwe kewajiban dhewe, irung duwe kewajiban dhewe, lambe, tangan, sikil duwe kewajiban dhewe-dhewe. Leres. Dalam yoga sinden melawak niku wis ana nggone dhewe-dhewe, ora perlu dibanding-bandingke gitu. Betul. Duweni tanggung jawab sing abot kabeh. Kaya dene Mas Yuda. Nggih. Ya duweni tanggung jawab. Betul. Mergo panjenengan kuwi duweni kulawarga gitu. Nggih. Nyambut gawe sing apik, satengah para pamirsa semangatine sok bakal ditimbali meneh. Amin. Nggih. Oh, sampeyan dhewe wis seneng kok aku kok. Lah nggih. Luwung ngoten mriki gene Pak Lurah, luwung ngoten mawon. Piye? Sogone Pak Lurah ra Aku karo Mas Bayu tok. Ah, Pak Lurah tak baca. Wong kene iki yo kancane. Aja nesu. Ora nesu, ora nesu. Tak goleki kanca. Saged nggih, nggih. Doniken salindri ben kancane. Ora. Jebul